Langsung pokoknya fast respon. Sama emosi gue. Lagi tangi turu pokoknya langsung nyekel HP. Oprok magicom lho malah. Oprok apa ya? Isu-isu. Tema benakne YouTube DC masih belum selesai. Marai film. Ora awak dhewe ra ngatasi kita manggil Pak Polisi. Bileng. Kopior bersama-sama. Ruwet kok ngene iki lho guys, masane muga-muga ndang dadi yo ya Allah Gusti. Aja ruwet-ruwet. Ndek biyen kok genah. Lah iya ya Pak Su ya. Dhisik-dhisik kok genah ngono saiki kok wah. Kan gak ketok. Ribet ra karo-karuan guys. Sampai nekokne Pak Amang iki. Masya Allah tenan. Nah, tambahkan info pajak, ditambahkan info pajak urusan ini. Ini nenek tua dekat bilang. Piye? Urusannya tambahkan. Mbah Pomo mangan guys. Gambare dek biyen kan. Makan sama minum susu. Gambare omah ya. Oh iki. Bener. Nah, iki Mbah Pomo guys makan sama kayak tuh minum susu. Oseng-oseng katas, telur. Gedung katas maksudnya karo kembang katas, karo teri, tahu sama telur ceplok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wayahe ngamboni tangga-tanggane. Ben luwe mambu iki. Masak guys, masak. Wes iki enake pokoke guak sik guys. Nandur sik. Nandur apik sik ya to. Masih urung nandur sebuah hasilnya kaya apa, pokok bismillah apik ngono. Amin. Iki nandur sing apik-apik sik nggo mancing Gusti Allah ben besok dikei tanduran sing apik. Amin. Iki aku ki ceritane lak sesuk tenaga kulak terakhir to guys, terakhir leh kowak maksudnya mulai kok babat sampai kowak acar telek pitik sesuk wis terakhir. Nah iki mengko tak omongi sesuk nggawa gotoke Pak D aku ngono. Sesuk do nggawa gotok engko janane tak kei lah pokoke tak kei lagi iki kelak awake dhewe arep mbleh pitik jago kelak rong sida to. Lah iki tak bleh tak opet pitik selah bleh ket kae guys cuma kok rong sida dimasak-masak nang freezer ngono ae. Wong jenenge ning kono wong akeh ya mosok iwak pitik sitok sing dikei mangan tenagane tok wong duwe tangga sitok mosok ya ora diwenehi wong jenenge ning perantauan wis kok dulure dhewe guys. Wah, di nek neng kono yo miyok, dikei ngombe, dikei mangan, nek gelem. Awak dhewe ini kan kadang yo ora sungkan. Ngono lagi mung tak tambah pitike sitok. Wis pokoke nandur apik lah, guys. Mosok arep nandur apik tukule Allah. Ya ya. Wis pokok keyakinane guys, intine iki mancing sik, mancing Gusti Allah sik. Berbagi pokok menanam Allah. Kok nanam molong, nanam kebaikan iki mengaku ora tak nganu ulek so awake iki mengaku rasa-rasane guys kudu gah masak tanpa ora tak masak ya piye aku ngono awake maksudnya kudu gah terus agar tak blender ngono ae wah enak karepmu ra enak karepmu ndre padha ae lah aku ngono wong kaya restoran kira ya apa enak wong ulek-ulek dong blender kabeh. Terus yang penting yakin lah ya. Yang penting wayahe. Wayahe. Dhisik YouTube iki mah alhamdulillah mari benakno Pak Aman karo Mas Ajis. Alhamdulillah sik ngenani jawaban karek. Terus cek jawaban pisan kaswi lepas. Lali Mas. Sampai mek nutur salame sampai Allah. Lah terus iki pitik iki ceritane tak apa, guys? Tak presto. Sambel. Nah. Pitik iki sing gak dadi lho goreng. Ora apa-apa deh, enak wis tak. Iki ceritane tak presto, ki ape tak kelo. Tapi ki pitik kan pitik tuwek to, guys. Dadi tak presto dhisik. Ngono, tak presto bar tak presto engko lagi tak santeni. Ngono ki tak presto sik. Sambel iki kok jagat iki alhamdulillah. Ngalek-ngalek, Deh.
Ngalak-ngalak guys kalau ini dhisik kilo mambu. Oke, ditutup sih ya guys ya, prestone. Ono kan enak arah ya. Sing gocan sing ngisor lho. Lah kok biasanya kok ngono. Bismillah. Kowe nyapa lah. Wali lewat. Kita kan wali lewat. Seto iki kan enak iki to. Ora gesek gampang kuwi jajal kowe nang. Ndang di. Rumang sawu. Ndi? Aku. Ndang. Nah. Arep tak tandangi langsung bar. Kok bayani mengeh kowe bahasamu. Tak cakruk cocotem lho kene. Ah bego to. Cakruk kurang bego. Tak bego cono remar ya. Enteni piro? 15-20 menit ya? Gak kurang kita itu 30 menitan. Oke, setengah jam kita lihat berapa ini. Setengah songo paling sampai jam songo kurang 5. Oh malah ngigat ngono iki. Ya kan tak bismillahirrahmanirrahim. Duk mereng menceng. Wong kene ngene bingung nang foto malah ngigat. Ya kan dulu jam engko paling bare jam 09 kurang 5 menit. Ngitung iki nek wis ngeses karo. Oh ngono. Juragan. Oh iya wis ngono. Ngeses kae lagi ngitung. Malah oke. Urung apa-apa kok ngitung. Piye to ki? Ngiris bawang, guys. Ngiris bawang iki lho. Karo brambang anggan jangan. Ini iki. Brambang, bawang dirising kok digoreng anggan biukan jangan, tapi iki santannya ya orang gablek, guys. Duwe nok kae. Ndi? Mbah duwe mbora ya. Enak keto aneh. Sepenting iki Tapi gak akeh loro ya. Yang penting kita tak godhog sik guys, kok nyanteni gampang dilanjutne. Kok esuk lak ya enek. Iki sementing wis tak cicil lak ya ngono. Oke. Kok nek wong jaman dhisik lak ngono lho, tok guys sampe kelan ngono kuwi. Kelan lho, engko krungumu kelon. Lha sapa? Kelan. Ngeloloni guys, ngeloloni. Iki maksude iki ngene iki wis digodhog sik karo bumbu-bumbune kuwi ben merasuk teko Telak. Terus mari ngono terus Dimaem. ya urung ngomong santeni ya lanjut iki ya sesuk. Santeni. Gampang iku tak ngene pisan. Dadi sesuk karek nyanten. Iso karek nyanteni, guys. Tak presto. Teke tuwek. Ben lah entek-entek gas. Jane ngantuk. Goreng. Hari kangen diki tak icak. Kira guys. Oh, juta gentar. Membela yang benar. Maju tak gentar. Campur semongkone enak ora ya? Betul. Masak campur semongko. Oh ya enak. Sama. Nikmat ya kata lah. Yang mau
ikut PO madu klanceng promo mumbul dhuwur ya. Promo mumbul dhuwur loh. Langsung WA ya. Langsung sampean mau berapa kilo itu kita kasih kesempatan panjenengan untuk yang mau dijual ke tetangga, teman, saudara. Iya toh? Tak kasih Madu apa ae guys, pokoknya sing ngarepe sampean dol tapi minim 10 kilo guys. ke Maksudnya koyo kilo. Maksudnya nek umpama arepe pesen Kaliandra, Randu Premium, Multiflora, Lawi ono kok dipesen dhewe pisan. Ngono. Jadi dhewe Kekuatan wong dhewe-dhewe ke kadang ngono kuwi enek. Mak-mak komplek ngono kuwi iseng-iseng tuku 5 kilo. Tangga-tanggane 3 10 kilo yo nek wong duwe dhuwit wong ki dhewe-dhewe ekonomi wong ki ora padha. Nek pengen ngayahi wong akeh ki yo sak mampune. Tuku 5 kilo yo monggo tapi seenggake yo nek pengen didol entuk rega dodolan ki yo paling enggak elek-eleke yo 5 kilo. Bos 10 kilo kabotan. Remarot admin iki guys. Dicekel Mas Bagus langsung rame guys pokoknya. Terus sampean langsung order langsung dibalesi 24 jam. Sampean balesi sithik ngono dibalesi 2 guys, puisi. Tak jojok telah. Tenan. Jojok apa piye? Dibalesi Jojok telah apa piye? guys. Langsung pokoknya. Fast respon. Sama emosi kowe. Lagi tangi turu pokoknya langsung nyekel HP. Oprok magicom lho kanggo malah. Oprok apa piye? Isu-isu ngono kae sadurunge adus ketepen langsung nyekel HP demi sampean guys pokoknya. Jadi sampean gak usah bingung rasa risau. Sampean enek pertanyaan apa langsung dijawab guys. Sampean nek kok isak urip langsung dijawab pirang kalimat pokoknya. Jenenge wong dodol. Kuncine iki ning cangkem. Lah wong jenenge bakul lak ya golek madu iki gak enek jajal ditawari varian liyane beke gelem. Sing penting jujur aja mengada-ngada. Apanane beke tertarik, nyatane tertarik. Nah, makane kuwi. Lah kowe wadike enten Mas. Ada Bu. Oh iya makasih sudah. Singkat padat jelas basa-basine gak enek. Jenenge wong dodol kan tapi itu tidak iso disalahno. Karena sing nek jenenge mergawe ngene iki sing perlu dikoreksi sapa ya awake dhewe. Betul. Oh, piye iki ben amre maju kita dadi gak iso awake dhewe iki nyalano. Kowe iki kok goblok men to kok ora iso luwes kalau tidak bisa. Tidak bisa. Wong ki duwe nganu dhewe-dhewe kelebihan dan kekurangan kita harus bisa saling melengkapi. Yo contoh apa winning admin memang kurang luwes. Yo saiki sing luwes kene ya kene sing lakoni kan ngono. Kowe sing bagian packing ngono ae wis gak usah saling menyalahkan satu sama lain. Contoh mana ketika yang ini mbok cekel kan sering promosi. Nah, seperti itu. Aku paham. Master arep omong nek tak cekel aku nek promosi ngono. Piye? Omone? Kowe arep omong nek pas tak cekel aku nek promosi ngono. Enek kok pas lama mbok cekel kowe lho ya nek promosi. Tapi kok gak seugal-ugalan iki ngono. Ya ngono kuwi lah. Ya. Iki kan ngepasi nepake mergo apa? Mergo apa kae? Mergo ya butuh duit. Iki yo kejujuran nek. Tapi ya ade butuh duit. Terus pamela online barang ya butuh madu, butuh manfaatnya ben gak ya ngono ki ya terlalu duren regone. Kok so. Ya apa enak sih jujur ae. Ya yang jujur-jujur aja. Tuh boleh rasan-rasan ki engko. Lah ya muga-muga luweh lah. Lah ki mulai. Kayak pol kono pol kene to. Mulai. Lah gunem kok. Sementing ade digunem ora masalah, sementing ade gak gunem wong. Senenganmu ge bahan rasan-rasan wong. Sementing ade terus melakukan hal kebaikan tanpa pandang bulu. Iya. Nek lali mantane dodol apa?
obatan iki ora iki iseng-iseng guys. Ora kok urung diniati tenanan ngene iki urung wong modale urung teko. Iya. Urung sanggup wong duwite diubengno ning gone pertanian. Jian. Iki lak awake dhewe sekalian kulaan, sekalian dodol. Kok nyawang wong tani-tani iki kok tuku obat kok dolar. Larang-larang. Intine awake dhewe iki niate iki ngesakne. Ya, Sing penting awake dhewe untuk ijol bensin. Nah, yes. Ngono tok, awake dhewe gak golek bathi sing larang-larang ora. Ora biasane do tuku gempur 3.000 do anu. Gak limo, gak telu. Gak telu, gak limo awake dhewe ya adole cuman 56, 57. ngono-ngono kuwi, guys. Mergo ngesakno kuwi mono. Ade kan soalnya nglakoni dadi tani dhewe to. Tani ki rekoso, obate larang-larang. Nek awake dhewe iso ngkei rego-rego murah kan nulung. Intine ade niate nulung kok. Mempermudah urusan orang lain, insya Allah kita juga dipermudah. Neng kene iki yo gek enek wong dodol obat sak lihat kene iki. Kene wong dodol obatane. Mulai jam berapa lagi? Lene iki kowe lagi ndelok jam, oga pas aku nganu pantri miring bingung bedakne kowe ndelok jam. Saiki ndelok jam pira? Jam berapa ini? Jam 9 kurang berapa? Ya kurang loe kok jam setengah 10 kurang Jam. ya setengah 10-an kurang 7 menit 8 menit lah. Ya gampang kurang 5 menit lah pas ngono kae. Setengah 10 kurang 5 menit. Ya. Lanjut pagi ini kita apa jenenge dari malam sampai pagi ini. Lanjut dandani jangan yo. Delok langsung protol kabeh ya kan. Wae protol kabeh. Ayo ucul kok balunge san. Iki kok sak meneh cukup ya. Cukup ya. Cukup. Tambahi tinta kok cukup sak meneh. Juga tani ya cukup aja sih. Tapi yo piye? Modine kok gak ono. Gak kurang malah. Coba mending turah. Paling rada munggah sih sakmene lho paling ya. Terus tapi nambahi ono santen ya. Dan akhirnya ini kita rasa sudah cukup guys. Soalnya kan nek mbawon kan sing penting apa jenenge roto guys. Biasanya kan ya pokoknya apa enak duwe ngono. Kadang enak sing gak pengen karo dudo, kadang sithik-sithik, kadang sak iros ngono kuwi, kadang rong iros ngono kuwi. Dan menurut ya dhewe iki wis cukup guys. Nah, ini ada jajan-jajanan seperti biasanya. Ya, enak lumpia, enak cenil, enak getuk, di pasar lah. Enak molen. Oh, iki enak. Kapan kangen apa guys? Iki apa iki? Ora iki enak abon iki, Bro. Terus jajan roti lah, roti sing isine abon paling. Terus iki enak sing-sine ana guys, apa jenenge? Jerone kopo. Kena tahu isi lah, tahu susur. Oh, roti. Apa ki? Putu ayu. Kami ngiler ora guys sesuk. Tuh di gini ki. Ya lah. Getuk stok lagi iki. Enak malian. Ya. Onde lo guys. Loh. Bahaya kan. Adenge iki lho, nek jeruke iki ngeri semangat ngono. Sing semangat tambah semangat. Sing pertama sing biasanya 100% jadi 200%, 2000% iki. Pokoknya nek mau sudah konsep. Iya lah.
masuk pokoknya. Di sisi lain kok adewe somben nek golek wong gak bingung guys, seperti itu. Tak dudui suasana pagi, oke. Ya, ini masih suasana pagi, guys. Oke teman-teman, ki jajan kuis dadi, sayur kuis dadi lho, koyo ngene sekarek muluk njupuk segon jeneng ngandang ki lho. Milih ceker, swiwin, ndas apa-apa sekarek sampean leh, Mak. Monggo. Lah, iki kontennya tak upload sih, ben aku gak telat lah upload, ya toh. Matur suwun sampean sing wis ngikuti awake dhewe terus, sing melu PO madu klanceng atau madu multi promo mumbul dhuwur langsung WA admin nggih, admin gemoy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.